Halo guys, selamat siang. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara pemasangan meteran listrik ya. Oke, ikuti terus video-video saya. Jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe. Oke guys, jangan di skip, ikuti terus sampai akhir video. Terima kasih.
Dilongkon ngono kuwi ono. Mana jarine apa? Ngono kuwi lho sepermane sapi saya oleh berarti piro wae sak ikan. Ya tetep kono impor Bahkan lo ngene wis ora temas peran. iso Pak. Wong jare sik kena nomino kuwi ngono kuwi wis. Tenan sapi cukup ngene. Terus itu. Oh, irang ngono. Ngene kelingkang. Jadi keturunan Pak. Heeh. Ngerti ngono. Oh, bener. Iki kali 220. 50 kali 220 piro hasilnya? Apa? 2 ampere kali 220. Berarti ki atas nama Fitri. Fitri ngomong gini.